dari majelis gandrung Nabi dan tidak boleh tidak. Pokoknya ya sholawatan ya kudu ngaji, nggih. Seneng sholawatan, buktine ya kudu seneng ngaji, nggih. Monggo kita ngaji. Niki sampun hadir Gus Yusuf mateng panjenenganipun Gus Yusuf Khadhari. Wekdal sebanginan kaula semoga akan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ulama anal kiram wa habaibanal afadil wa nahusul akhos Gus Zaman, pengasuh gandrung Nabi. Mugi-mugi beliau tansah diparingi kesehatan, diparingi panjang yuswane, terus ngajak kulon jenengan solawatan bareng-bareng. Allahumma. Kiai Haji Badawi Bashir, mugi-mugi konco-konco laskar PKB diparingi sehat sedaya. Allahumma. Diparingi gampang jembar rezekine. Allahumma. Sing rung payu muga-muga enggal payu. Allahumma. Seru banget ki sing rung payu gitu. Dan juga untuk seluruh gandrung mania. Putih gandrung mania nih. Yang dari Temanggung mana? Magelang putih. Putih malih, Purworejo tembaten. Wis pokoke kabeh malam hari ini semua gandrung kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam hari ini bertepatan di bulan Rajab. Bulan Rajab istimewa karena ada Isra dan Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isra Mi'raj adalah hari turunnya perintah sholat 5 waktu. Peringatan Isra Mi'raj ini tiada lain adalah hari ulang tahun turunnya perintah sholat. Kalau 17 Agustus itu ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia. 27 Rajab ulang tahun turunnya perintah sholat 5 waktu. Ini penting kita peringati karena beliau Nabi sudah mengingatkan as-sholatu imaduddin. Sholat adalah tiangnya agama. Faman aqomaha, sapa wonge sing ndedeke salat padha karo ndedeke agama Islam. Sing kepengin imane kuat, sing kepengin Islame kuat, salatnya harus tertib 5 waktu. Waman tarokaha,
Sapa wonge sing ra patek subuhan? Ngerti ora patek? Ora patek ki cok ho cok ora. Wa man tarokaha sapa wonge sing ora patek duhuran. Ora patek ki dong ho dong ora. Masalahe ana tanggane kula niku salat hobine ki ming maghrib terus. Dijak subuhan ki jan urung hobi. Iki wonge ora teko nih, iki ora teko wonge. Asli ora teko. Waman tarokaha sing hobine mahriban tok ngono lho jek sombong. Mending Gus kula tiap dinten ra ketung mung maghrib. Koncone kula nika hobine ming Jumatan. Salat seminggu pisan. Sing seminggu pisan lho jek umuk lumayan Pak dene kula niku setahun pisan dong bodo. Ya Allah. Muga-muga berkah sholawat awak dhewe diparingi istiqomah sholate Allahumma. Bali sholawatan tambah sregep jamaahe Allahumma. Karena sholat itu tiang agama, maka sholat itu menjadi tiang penyangga kehidupan kula sampean. Ana sing takon kuncine urip ayem tentrem niku napa? Ana sing jawab, nek kula sederhana Gus, pokoke asal duwe omah dhewe, ra ketung cilik pisah karo mara tuwa. Niku pun bahagia. Ana sing gegeran terus mara tuwa. Tapi ana meneh sing jawab, nek kula mboten mikir omah, pokoke asal sesuk sertifikasi P3K katut. Pokoke asal dadi PNS tiap wulan gajine cetha pun bahagia. Seakan-akan kunci kebahagiaan ki mung omah, duit, motor, mobil, material semata. Jawaban itu adalah tidak benar. Niku jawabane wong sing ora tau ngaji. Kuncine adalah salat. Omahmu apik, gedong magrong-magrong, nek nang jerone ra tau do salat, omah ra tau gawe ibadah. Dawuh Kanjeng Nabi, omah kuwi kaya dene omah sing suwung. Ngerti omah suwung? Omahe peteng, omahe kotor, akeh temonggone, akeh tikuse, ana clurute, ana kala jengking, ula sawa tekan gendruwo. Ora bakalan tentrem omah sing ra tau gawe salat. Niku lho. Apa sing ndadekke tentrem ki duit bayaran? Juga tidak. Piro bayarane sampean sak wulan? 5 juta, 7 juta, belum jaminan. Wingine kula semerep ting TV, ana koruptor kecekel KPK, korupsine 400 miliar. Setahun weruh dit sak miliar urung? Jan sak miliar. Pokoke nek ge tuku cendol kena ge nglangi. Niku sing korupsi pegawai dhuwuran, dirjen, bayarane tiap bulan 45 juta. Tambah tunjangan tetek bengek tiap bulan terima gaji 60 juta. Duit swidak yuta ge urip sak wulan nang Bandungan cukup mboten?
Bojo telu cukup ora? Bayaran swidak yuta kok isih nyolong, isih korupsi. Kula yakin wonge ra tau subuhan kuwi. Rejeki duit sepiro nek ora gawe ngibadah, rejekine ora nek rejeki ora berkah anane mung kurang. Hatta zurtumul makobir, nganti kowe njegur luangan ora kelakon, cukup rezekimu. Mila sekali lagi kuncine adalah sholat. Mila kula ngajak mulai bengi iki ayo didandani sholate. Sing rung ganep ayo diganepi. Allahumma. Sing wis dandani jami maliha krana bondone, kae calone mau nang omah numpak apa? Delok kendaraane oleh. Wali nasabiha urune solihah. Allahumma. Golek bojo awak dhewe kudu didelok salate. Apa meneh saiki awak dhewe arep golek pemimpin. Tapi didelok salate, delok ngibadahe. Awak dhewe arep golek wakil-wakil rakyat, tulung calon DPR sing arep sampeyan pilih, delok subuhan pora, mahriban pora, isaan pora. Aja ming delok nang baliho, wah calone jan ganteng, calone ayu, irung blesek ditarik dadi mancung kok. Nggih mboten? Tapi calon DPR kuwi do salat pora. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Kapan DPR ki sholate tertib, insya Allah akan dijauhkan dari maksiat, dijauhkan dari orang ngapusi. Lha niki lho. Arep nyalek kula tangkleti, aku ra butuh ijazahmu, aku ra butuh S1 S2, ning butuhku sampeyan ki salate piye. Lah niki lho. PKB sebagai partai lahir dari NU, maka yang diutamakan adalah akidah dan akhlaknya. Insya Allah caleg karo malaikat. Apa meneh sampeyan sesuk mlebu TPS sakarepe dhewe arep golek pemimpin rakyat. Wah, kula sing penting amplope mawon. Kula sing penting sembakone. Aja kaget iki wis mangsane udan sembako. Nggih mboten? Sembako, siap. Jangan gadekan pilih jenengan do bayar pajak mboten to niki? Bayar pajak, duit pajak niku mlebu nang negara, karo negara ditukokke sembako, gitu. Karo negara tukokke minyak goreng, karo negara ditukokke gula teh, dibungkus dadi bansos. Akhire didum nanggon rakyat, terutama sing mboten mampu. Artine nopo? Bantuan sembako, bantuan bansos, bantuan PKH niku dari uang rakyat, dari rezeki. Dadi bansos niku bukan uangnya capres. Wingi masalah ono sing sembako ditempleki stiker calon presiden, kuwi jenengane ngapusi.
bantuan itu dari uang rakyat masuk ke negara dikembalikan lagi kepada rakyat. Dudu artone calon presiden. Pilihane tetap sesuai kalian nurani kula jenengan. Tidak pengaruh bantuan. Mergo saiki jek ana awas nek kowe ra padha karo nyong PKH-ne tak corek. Isih ana ora sing ngomong ngono kuwi? Niku aparat zaman jahiliyah. Wis ora usum ngoten niku. Mila kula jenengan terutama dulur-dulur PKB sing kuat, sing istiqomah, karena yang kita perjuangkan hari ini adalah untuk kepentingan bangsa dan negara, untuk kepentingan ikla'i kalimatillah, untuk kita perjuangkan bersama-sama. Kula jenengan sedaya seneng solawat, nderek para habaib, nderek para kiai. Alhamdulillah semua sekarang sudah bertekad bersama-sama untuk menjaga ukhuwah Islami. Ya. Ayo wong Islam bersatu. Ojo gampang meneh wong Islam dipecah belah. Ojo gampang meneh wong Islam diadu domba. Wong NU, wong Muhammadiyah sing rukun, jamaah tabligh siapapun dadi siji bareng-bareng untuk mewujudkan perubahan Indonesia yang lebih baik. Allahumma amin. Ojo gampang kemakan hoax. Awas nek kae dadi ngene, awas ngene, ya Allah. Kita jangan mudah termakan hoax. Maka kita sukseskan pemilu dengan damai, setuju? Pemilu dengan aman, setuju? Pemilu dengan tertib, jujur, tidak boleh curang. Insya Allah kita akan lahir nanti pemimpin sing iso ngayomi masyarakat, pemimpin sing wedi kalian Allah, pemimpin sing saestu-estu cinta kepada rakyatnya. Allahumma amin. Ben solawatan tambah makmur, ben solawatan tambah makmur. Pitedah maringi berkah solawat sarang-sarang kula panjenengan. Matur nuwun, kirang saha langkung nyuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.